Neng kulo yakin. Delapan sesepuh kuno negasaken. Nalika dipun tangleti kalian santri ini pun manil aulia, al aulia hamalatul Quran, pemangku Al Quran, sing konsekuen bil khifzi bit tayarrusi, insya Allah humul aulia. Selama famiin betah, tahan uji, defensif tanpa pamrih kejaba mung mulus krana Allah, kufate lillahi mulus murni, insyaallah sedaya niki badhe manggih hasanah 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 padang dunyan wa akhiratan. Nanging nalika kula dipun tangerti kalian badil ulama minas sami'in, Gusmi napa pun saged nyinceng sinten nggih sing mangke kinten-kinten lulus saking sedaya sami'in niki. Woh sampun kula kantongi. Kula namung nangis. Napa persoalane? Nggih, taksih sekedhik sanget. Taksih sekedhik sanget. Sedeng kula Hufadzul Quran. Nyuwun dhateng Allah kagem panjenengan niki pun boten kirang-kirang. Sayang sing didungakne ngoroke ya banter. Lah demiki niki. Yang tengah-tengah panggonan sumedi topo broto nyenyewun yang Allah ingkang kalau wau kula aturaken wong arep nyuwun kudu wis duwe jadwal apa maksud sing kudu hasil apa yang harus dicapai ini harus bulat jelas dengan catatan kita-kita ini sungguh-sungguh insya Allah tekoning semaan in matla'il fajr ati dikunci billah insya Allah sukses maftuh terbuka dijamin oleh Allah jaya bahagia. Kulo baca kenaan Hufadzul Quran panjenengan sedaya niki. Sami-sami gadah rerenggan. Sami-sami gadah masalah. Sareng-sareng nyuwun dateng Allah kuwabeh doyikot muskilat benang ruwet niki udar tuntas biaunillah. Niku garis pokok. Mbah Dahnan, panjenengan kagungan santri setunggal kalih tiga ditratosi dimerdekakne sebab tegas menawi kata-katai santri panjenengan minal fukara minal masakin niki sing marai kudu dimerdekakne. Ojo pisan-pisan, ojo pisan-pisan, kita ayil ulama lahumul ma'isyah minat talamid au minat sanatir. Niki sing nuntut santri kudu tenanan le ngaji. Sing sapa besok kepingin aji ning alam bebrayan. Sing sapa pengin aji ing dalem alam kelanggengan aifil akhirah syarate kudu ngaji. Sebagian persyaratan daerah Kabupaten Trenggalek harum indah yen wis ana pesantren-pesantren sing tegas jelas tahan uji ora kudu akeh santrine kiyaine tahan uji santrine tahan uji insyaallah
Pramila kula panjenengan rekanan Trenggalek kelutan khususipun isuwa nitipne bocah ning salah sijine pesantren. Khususe kelutan. Rangka bida anak ngeramek ni ibadat mestek ni langgengi pondok lan pesantren. Saat ini Trenggalek rame sangat menawi kula panjenengan Zikrul Ghafilin dumawah wonten ing malam Senin, dumawah Lailatul Jumat, kados kegiatane Mbah Haji Mukhtar niki ugi disaingi kalih TSSB, kalih kasop sing puterane nggih malam Senin kalih malam Jumat. Budale iso bareng. Slamet kula panjenengan boten kleru. Awas, kula panjenengan boten oleh geting. Lagi sepi juga sepi. Awake dhewe damel resep torikote Ahmad bin Hambal. Nalika dipun dherekaken santri kawan dosa, Ahmad bin Hambal mlebet wonten setunggalipun gedung. Sing isine gedung niku maksiat, mungkarot, kasar, bil khomri, wal maisiri, wa mumtalian bil fahisati. Yoenek pelacure. Ahmad bin Hambal melebet wonten lawan. Santri kawan dosa gumun. Loh, Ahmad bin Hambal kok melebu? Kan kudune liwat. Ternyata Ahmad bin Hambal matur dateng Allah wonten ing tengah-tengah lawang. Anggenipun matur, Allahumma kama farrahtahum fid dunya farrihum fil akhirah. Ya Allah, kados panjenengan nyenengne tiang-tiang ahli mungkar fi hadzal bait, benjing teng akhirat panjenengan senengaken. Ya Allah, berarti kula panjenengan sing pun kadung ashadu, sing pun kadung usolli, sing pun kadung remen Fatihah, remen wiritan, remen Zikrul Ghafilin, senajan manggena wonten pundi-pundi, kula panjenengan kedah sanggup praktek bil amali wa bil fi'li. Benarkah kita ini orang-orang yang gemblengan? Perlu dicoba memasuki gelanggang praktikum. Di praktek ini. Ini penting sangat. Panjang doa turi. Enten tiang badhe jamaah. Ngeliwati nggon maksiat. Panggonan maksiat kalau wau maklare mungkin ngeten. Pak Ji, mampir, masya Allah. Basan langsung ke langgar. Pak Haji, gratis, alhamdulillah. Masalahnya saat ini, napa mampu kita niki dados tiang sing tahan uji kukuh. Iso ngibadah ning jero pasar, iso nglakoni takarrubil qalbi ila hadratillah. Imma bidzikri, imma bil fatihati, imma bisri, manggon ning jalan tunjungan, ning gang-gang sing rame, ning jero pasar, apa siap ngibadah kang kaya mengkono.
kaya sing digambar ni karo Syekh Junaid Al-Baghdadi. Lek sanggup berarti lulus enek harapan kumpul karo Mbah Dahnan fil akhirat. Mengantos kula panjenengan niki tertarik kalih kata-kata khawarikul adah, khawarikul adah sing tarife mboten resmi. Upamane anakku ki sing ketoke la syariatalah, sing ketoke ki la salatalah ki mungkin salatuhu fis sama krana awake dhewe husnudzon, krana awake dhewe niki kegawa husnul yakin, nanging lek niku anak panjenengan utawi anak kula kedah dijak rundingan ayo le dadi wong biasae. Sebab biasanya tiang sing pun tertarik kalih kata-kata khorikul adah sing nyeleneh jandengane mesti gadah ukuran as-shalah tarkus shalah. Masalan niki mboten usah diungkap panjang-panjang. Mulane bolak-balike jaman-jaman luwih maju modern intelektual wong-wong kaya Mbah Dahnan iki sing apik ndelik. Wis ora usah ngetok ning jabane kamar. Mungkin kurang ana manfaate. Urung mesti lek kuat ruh keadaan jaba. Maklum. Angel kula saged matur ngeten niki damel dasar kula sampun boten lulus. Demi Allah Mbah Dahnan sampun lulus. Ning akeh dalane gur bar batal krana ora iso terhindar karo muhlikat. Gusmi pengen dados tiyang sing diremeni kalih Allah di ngapura teng akhirat dikempalne kalih tiyang-tiyang sae kados Rabi'ah, kados Abdul Qadir Al-Jilani, kados Jalaluddin Arumi. Niku persyaratane napa abot aurat ing antawise rodok betah luwe. Sedeng sangang dosa 8% sami iniki dereng enten tanda-tanda betah luwe. Kapan dijak engko semaan Al-Quran garingan luk. Lanjut maklum awake dhewe kadung kenek tradisi utawi kata-kata Arab al-adah muhakkamah. Kadung kulinane mangan sedina ping telu. Wis kadung salah kawitan. Ana wong sing mulai balih mangan mung seminggu sepisan. Kados cilikane Syekh Yusuf Al-Kharkani. Nanging kula panjenengan wis kadung salah kawitan, salah kaprah, tegese krana kaprah ora ketok lek kuwi salah. Di samping salah teknik. Lha lek kula matur ngeten lajeng panjenengan dadak teko omah anake digaris mangan.